Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Weh. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, seru guys. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Ya. Aduh, bosoku tadi ngomongnya. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura nopo? Ya aura wibawa berwibawa. Oh. Mau ate isin barang mau mam di situ. Lah Tadi. isin ya aku ki biasa Lek mam dingkluk ngono jan biasane kan ngene aku. Piye? Muluk. Malah. Bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat mugi keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widodha niring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Amin lan sing paling penting ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya makmur lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau kono titipan pesen muling saka panitia giling tebu. Piye to? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Elah elok. Kek pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing rada kuat kuwi kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Ngono ya tangeh lamun gelem cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan. Iya. Ngawur wae kuwi senengane kok. Neh iki. Iya. Soale sing ngirime aku ki akeh banget iki. Iki wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge? Inti dari inti-intinya. Yo wis diaturke, heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora mung kari seneng-senenge saiki seneng-seneng paring panglipur. Gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu ki iki mengko limbuhan tekan jam 4:30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam limbukan iki mengke dugi jam 12. Pokoke mangke gampil lah. Beres pokoke. Yo. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet sing ngarep iso jeblok dase soane. Waduh jan iki kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil ki diterke ning moki apa ya loji apa mau ya. Iya. Apa makne kon aku ki ning kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kok lah aku ki kepiye ya ning kono ki wah aku mlebu ki waduh kok kaya ngene wah apike. Biuh Gus ana kursi apa jenenge kok kursi
ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono kae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh. Wis. Ngarepe iki wis ana piring, garpu, sendok, ana apa jenenge gelase sing gelas cantik ngono kae lho. Iya. Terus ana banyu, waduh wis disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan ngerti dhewe. Ngaku ki wong apa sedayu to sedayu ning plosok. Jadi umpama nyiduk ngono lho ora mikir. Waduh aku to, waduh nyiduk cedhuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah, iki lha aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah. Gak aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gak aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki yo anggun. Heeh to. Cantik anggun, uling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon Mas nek lada hitam ki manis apa ora Mas? Ya aku ora ngerti aku ora masak. Aku ya muni ngono kuwi. Terus dimulai nyiduk kadung rada akeh sithik cedhuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ning nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepki ngono kae disit-sit terus dimplok. Lep sithik boko sithik aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Nah, dine sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut lep ngono kuwi terus lengonyah karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya awe iki yo ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik wae ora arang lho kan. Kok nek kene disuguhi sop kaki kambing iki ora jan India tenan uripku ki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kare seneng-senenge le cerita wis linggableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih cerita nggon ning jero-jero mau kae aku tak ngedeki Mbak Lintang kae rosik. Dinggo apa jenenge ben le cerita le ku cerita ning nggon loji mau ki iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih monggo Mbak Lintang anu jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek. Nah, sudah. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Dek Lintang Mas. Nggih, gimana kabarnya Mas? Alhamdulillah, baik. Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Weh. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, seru, ini? seru nggih, Seru sekali saged
soan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, mathah. Kameramennya Mathah sangat banyak penonton. sekali. Nggih, Masya kamera. Allah, Wah, luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas youtuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa. Terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas pas kita makan di Nggih. meja makan tadi. Nggih. Ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, nggih. Nggih, jadi Nggih. ini bahasanya campuran Campur-campur aja ya, Mas mboten Gading. napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, aku bosoku tadi mau itu. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura nopo? Ya aura, wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono jan Ngene to biasane kan ganteng. ngene aku. Piye? Muluk-muluk. Mula, malah. Duh aku yo. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten niki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wow. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin ya robbal alamin. Nah, sampun Iya. transfer nggih 500.000 rupiah. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat Jakarta Selatan. Bu Nggih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih. Didoakan Mas Nggih. Gading. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke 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 kemanapun Mas Gading Mayang, Heeh. aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Mas. Apa? Oncene lagu wae ram. Mak ces. Ke Maknya sekolah iku adus mau. piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Di Lintang. Lah aku iku adus ki yo. Iya. Lah Iya, tapi tadi nyamuk, banyune iki ora kena awak. Mau inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen to ngene. Kuwi kira-kira gerujuk ini yo tak bablas ki Oh memburi. berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Nah, bareng genti aku sing mlebu jeding mau. Heeh. Ke Mas. Ke itu tadi. Ke. Bon. Bon. Apa? Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang tuh. Bon ini utang ya. Utang. Bondo Mas. Bon. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak?
Nggih, dereng ngantuk nggih, Pak. Oh, dereng. Kebon Agung. Go Agung. A. Alhamdulillah, Alhamdulillah. pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Nggih, Sehat walafiat dan alhamdulillah. tentunya semangat Mas Gading. Nggih. Kula selalu Gung. Gung. Apa Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyirin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, Nyawiji nyawiji riyen. dulu. Derek nyawijirin Nggih, mboten derek apa-apa. mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Jase, kula dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyen dulu? mawon. Oh Nggih, nggih, mau nyawiji nyawiji riyen. dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo bolane ngono. Oh, jenengan dukane loh, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngeratenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sakedi sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki Opo sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak jaga tresnomu tak anteni kakamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno
kasih sudah Mas. Nggih, sampun kuwi dan rumone buanter ora jamak. Lah ya toh Mas, gak Nggih, apa-apa. pun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Ngagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa, cantik. Sugeng dalu. Luar Selamat malam, biasa, ya, Njeng. luar biasa. Mak Cange, Mbak Yulimbo, Nggih, nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu, ngalam ker. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik dari Oh, ngalam. nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun, malam. yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi ngalam Ngalam. gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. iya, Bu, lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara Tawa Cara Toto, negara Tawa Toto. Aku ora nyadar. Negara mawa coro. Negara mawa coro apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, negara mawa coro. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno seko adat budaya sekitar. Sekitar, Kok rasa masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Oh, centil gawe o kabeh ngono ya basane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagian, nderek dedonga, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, boten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusnya setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya Ya. didoakan juga panjang usia, Amin. sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, Ding. saya juga menyampaikan ada salam-salam Iya. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, Oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa.
biasa. Wes ora mumet le Ora nguyu. mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti Wah. minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegese jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemute guys. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan Heeh. terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegese ojo nganti Gelali. lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Argo. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur. Oh, Ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Mas Betul. Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Betul. bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak ya. Kawe ya oke. Ini Wes ngantuk umpane Mbak delon to Mbak. apa kok ngantuk? Cakep. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi Ati. niki request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Men Roto. Tadi bowonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, Gegarane. gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, oke Dari Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oke. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Yang- kan? Aku yang punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Ya, ini tadi. Lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklumin. ora punya couple ning delete meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh ya, amin. Barang nah ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Elisa. Amin. Amin. Jangan doakan ya. Ya, Oke, kalian kan jalannya sakit. masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana. Ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, lek S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih jauh lah, Masih masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas kecil 2 SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di Bali. Oke, ini kita Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu Nggih, gegarane sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya iya. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amung bawa di ya. Paulitan. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Kenapa rono. ya, toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan sabar mendekat. ya? Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi tane. Lah wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Dikepimpin satu. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu ya. Oke. Luput pisan kena pisan
Mas Gade. Ayo Mas. Yen angel ka langkung. Coba bareng. Baju ya. lagi, Iso bareng. ora. Bareng. Saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Kok yo medeni. Lah, fokus serius. Fokus. Coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Ayo kamu sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ya, yo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Ya, ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ti numbas arto. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, Senang senang gula. nggih. Senang Nanti yang putaran kedua dikorkan karena Kor. diminta semua sinden WL kita Oke. kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang Sip. ada di Jakarta. Kampung nuwun. Yuk, melintang monggo. Kowe aja lali barang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe konjur malah lali marang aku Mesti nasu terus sepatu jangan aja bunga sesat Dangdut ya, Mas. ada Mbak Lisa. Ayo Mbak Lintang ayo. Harga laras Indonesia.
dua sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai. Ayo, Teng. Ayo, Anda Agnes. Bagi kayak turu, Teng. Komplit. Ang tamu Yosin dan warga laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa mungkin. Sampeyan gatos bintang tamu sing bagian jeder-jeder iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh monggo Cak Komen Cak Yono katuran minggah panggung. Selamat malam Mbak Intan. Gimana kabarnya Mas Alhamdulillah Yan? sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Ben Mas dinten Yan. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih roman Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean.
Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini- rawas ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya? mepet. Oh, ya. enggak, jamnya- Aman ya di perjalanan ya? Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong kuenya banyak. Iya, Terus- siapa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kayak Dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal sih, Bos? Dalam Kenal gak mbek ke? lalu ya aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora iki lho. Nah, Besok iya, lali Bang. tuh aku lagi bar nyilih Ah, kumpul. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jedingnya enggak ada ciduknya? Ngomong Mas. Kenal. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selawangi loh Mas. Angge. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekno karo Mas Kemen kada cemburu. Apa? Lah apa? Katresnan. Kak terus Ya Mas, Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Wes iki kok. Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya Ya. Komet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang nyuwun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Duet Roro kalih Jong- sinten? Dalah? Duet kalih? kae. Lho, iki Apa? pira kok dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. Gelem ora ra gelem 150. Lho lho. Oh malah aku sing Monggo tombok. rondo kempling Mas. Nggih, diaturi Mas rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak pundi, Mas? Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaran tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Garasan Mas alias kebetulan lanjani kata rada kabetan yen durung Mas ingkang rencani tekan omah mangke kula pai. niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau Mas sampean ampun kujiwa kula ronjo anyaran ditinggal lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang
tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani rasa mas alias kebetulan kancane kata rodo kapatan yen kurang mas hingga rencani tekan ngomong ke kula pai wong lanang golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kalau mas sampean ampun tujuan gula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing aprawan rondo kanggoku rapati penting ini sembarang mas tuku kelang apa anting-anting ojo sumalang yo ben rondo dijamin komplit makasih ya sama-sama Nggih, saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten Nggih. gara-gara Ngoten gara-gara. Nah, pripun Mas Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Wis selesai lan iki le seneng-seneng dicukupke riyen. Oh, nggih. Mungkin diteruske ten gara-gara pamundutan nggih. dereng dipinangkani wonten ing gara-gara. Oh, nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun ajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kuwi kok ya meneng ae to Met iki. Mbok ya kancane iki melok-melok rene apa piye kok? Lakone dipun lajengaken riyin, Nggih. mengke dipun lajengaken wonten gara-gara. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon nduk piye, Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya, engko jam 2 wis kudu bubar, engko dile seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya, Mak, ngono sing apik. Tansah pamoring hukma Sukma sinukma winaya sepi sini mentelang ing kalbu pambukaning marana darlan saking liop-lioping aluyup bidawa sating